seket, 100. Gak nyawer gak apa-apa Pak, aku tuh kono tanah ning kene lho. Lah kan ngono. Enak nyeluk tanahku bulan. Kok rumah sampean iki lho jenenge ya kan gak nyawer gak apa-apa sementing kan nukokne aku tanah. Tapi ya ngono iki nduk sing penting ngene lho ya. Ikhlas saking panjenengane para-para kabeh, berkah barokah kanggo awake dhewe sarubungan. Wis to. Sing penting ki ya kabeh kuwi sing penting disyukuri nduk. Iki Gerejakan Banyuwangi. Iki daturne sareng Dango Hitam. Dango Hitam bose sapa to ki? Kok nek nggalang dana Mas, golek seragam. Dango Hitam nganggo seragam. Terus seragam ireng ya? Heeh. Ayo Bapak monggo. Nah, Bapak mana? Ya ayo. Ya ayo. Bang